Kepriye kabare konco-konco Let's Read? Aku Dahlia Nurul Amalah arep nyeritakake salah sawijine cerita kang kapacak sajrone Let's Read. Kanthi irah-irahan Wedhus Cilik. Anggitane Myrna Lawrence diterjemahake ana ing basa Jawa, ilustrator Nicola Anne Smith. Sugeng midhangetaken. Wedhus cilik kluyuran golek suket lan ora rumangsa yen dheweke sansaya adoh saka simboke. Wedhus cilik kluyuran golek suket sing rasane legi. Langite katon biru, nanging dheweke ora nyawang. Kaline kemericik, nanging wedhus cilik kuwi ora krungu suarane. Ana manuk sing nakoni, "Koe lagi ngopo?" Wedhus cilik ora nyemauri. Olehe golek suket sing rasane legi diterusake. Ora krasa olehe mlaku sansaya ngadoh saka simboke. Wedhus cilik kelakon nemokake suket sing rasane legi. Dheweke mangan terus. Ora krasa yen lakune sansaya luwih adoh saka simboke. Simboke bingung goleki. Simboke mlayu menyang kali. Ora ana wedhus cilik ing kono. "Kowe ning ngendi, Nduk?" Simboke kuwatir. Ana manuk sing menehi weruh. "Wedhus cilik keturon ing sesuketan seberangi kretek." Simboke nyebrang kali nuju sesuketan sing dituduhake manuk. Tenan, wedhus cilik lagi turu angler. "Tangi, Nduk," kandhane simboke alon-alon. "Kowe kesasar." "Mboten, Mbok. Kawit mau kula wonten mriki." Mangkono ceritane. Ayo padha maca buku digital sajrone letreadasia.org. Matur nuwun.